dereng nikah ditakoni kapan nikah. Mula kula pun berpengalaman pas kula sengyen tesi dadi prawan tuwa. Kabeh-kabeh takon kapan nikah ku batin sakjane arep kondangan nang amplopi sepiro. Kabeh-kabeh takon kapan nikah. Ning kultur Indonesia begitu. Ana cah gadis dereng nikah tanggane ngucap, "Ih, prawan tuwa." Bareng wis payu nikah tesi dirasani jarene kuliah nang gone mriko kali beber Wonosobo. Ngene kuliah betekan sarjana entuk bojo tukang ramban. Dirasani meneh. Bareng wis nikah tahunan durung-durung duwe anak yo dirasani tahunan bocor meteng-meteng. Ketara sing lanangan ora urip. Bareng wis program diparingi rejeki saged gadah keturunan. Lagi nembe babaran pas wayah akikoh tanggane telik yo bayi be dirasani. Ih, deneng lambene ora mirip bapake ya. Kultur orang Indonesia niku identik ngaten. Menawi jenengan tanglet matur nuwun berarti tandane perhatian. Untung aku ora tersinggungan, soalnya mantan alumni prawan tua. 28 tahun nembe payu rabi ya Allah, hampir dadi prawan mepet. Sing jomblo-jomblo tesi santri ora usah kepikiran mawi dadak golek pacar sing kepre ora usah pacar-pacaran. Kiai kula ngendikaaken santri nikah niku mentok umur sekitar 17 tahun. Sebab masa-masa 17 tahun niku masa emas untuk ngabdi ngilmu tenggene masyarakat. Setelah niku ya kudu diikhtiarkan, kudu golek rasah pacar-pacaran. Wong aku nikah mon ramawi pacar-pacaran bras-bras mawon. Sing penting entuk podo-podo santrine. Pacaran ya ora level ya, sorry hello. Mula menawi wonten anak tangga putrane tiyang sanes kok dereng nikah-nikah, mungkin bisa jadi ada keluarga yang diperjuangkan. Mungkin piyambake tulang punggung keluarga, bapak ibune pun sepuh, adik-adine tesi alit-alit, lagi nyambut damel, ngrewangi keluarga, didongake sing rezekine barokah, iso ngangkat derajate keluarga. Amin Allahumma. Mboten supaya matang para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda rondo enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki, enggal lunga haji Allahumma. Para bapak haji pu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ki Hajar Dewantara ngendikaaken bilih merdeka niku adalah secara lahiriah dan secara batiniah kita terlepas dari belenggu penjajahan, penindasan, dan perbudakan. Karena secara otonom manusia harus hidup mandiri di kakinya sendiri. Niku menurut Ki Hajar Dewantara. Tapi secara pandangan Islam, merdeka adalah tidak hanya secara lahiriah, nanging secara jiwanya terbebas dari belenggu kebodohan dan terbebas saking sifat-sifat ingkang boten sae. Berarti menawi wonten warga kelurahan Sambek KTP-ne Islam tapi kok ora gelem sembayang,
ibarat ngagem sabuk tapi ora katokan. KTP-ne Islam nanging kok ora salat, maka secara pandangan Islam dereng merdeka. Sing wis nglakoni salat jamaahnya 5 wektu nggak ketinggalan, tapi kok atine tesih nyimpen sifat sing boten sae. Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, semugi, kumayu, gumagah, pelit, medit, mbeditil, bakhil, kucren, jelantir, kaya upil kudanil. Pun secara pandangan Islam hati jiwanya belum merdeka. Mula saking pun menika niki namung setunggal. Oh, wonten menapa Ibu? Oh, siap. Ngeten niki sekedap kersane dalem ingkang derek ngatur. Mohon izin Pak Seda, Pak Kapagesra, Romo Yai Forkompincan, Pak Lurah Bulurah atau yang mewakili niki menawi ibu-ibu sing kawita ribut kaya arisan. Lungguh wonten mriki mboten menapa nggih, Pak? Nggih. Mboten menapa. Asal sing penting tertib mawon. Monggo-monggo. Pun dipersilahkan kalian. Nah, nggih, monggo-monggo. Nggih, tapi tertib mawon, tertib mawon. Ya, ora usah mentul-mentul bokonge barang ora usah. Santai mawon. Nah, nggih, monggo-monggo. Nggih. Palin Mas Pak Banser mohon izin ditata kersane tertib sedanten. Monggo-monggo. Nggih, Masya Allah. Niki mboten namung badhe ngaos tapi penasaran badhe mriksani mumpuni. Ya Allah, ngapunten sangat, beginilah resikone dadi wong ayu. Lek guyu kok ya ora trima sampean. Nggih. Mboten namung badhe ngaos jebule penasaran karo pengantin anyar. Pantesan kula minggah panggung ana sing krisik-krisik. Oh, pantes mumpuni mlakune beda ngono. Pun monggo-monggo pinarak sak wontenipun. Dalem makili panitia jamaah Masjid Safina Al-Marom saestu nyuwun agunging pangapunten, sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Tumplek-blek masalah malah sampai dugi tiang listrik mereka. Assalamualaikum. Dugi ngandhap tiang listrik kula badhe tanglet niku tiang listrik tiang pundi? Oh, tiang sambek, Masya Allah. Jebule ning Slempedan kono ya ana menungso barang. Assalamualaikum. Masya Allah, sampai sebelah kanan cek kodam disit, mboten cek sorot, cek kodam niki. Assalamualaikum. Masya Allah, sampai belakang sana halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ra keduman snack. Mula melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Senajan jumeneng ikhlas nggih. Duduk praktis bokonge nglemprak sikile atis ikhlas nggih. Mendung-mendung ngeten niki lungguhan nggih ikhlas nggih. Tuku aji diwadahi gelas mangkat ngaji atine sekedap panjenengan dadi backing vokal, aja backing soda dicorke malah melar. Tuku peci mengko dhisik sabar, gatel banget kepengin ngiringi. Tuku peci karo tuku pulas berkah ngaji awake lemu anake rolas. Diamini. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
soleh rajin ibadah, mangan pepaya nginum jamu dicampur cengkeh. Ibu panitia awake lemu gelange akeh. Allahumma sayyidina wa maulana adadama fi ilmillahi daimatan bidawami. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, niki nembe pemanasan permulaan. Insya Allah mangke cekapan ngaos jam pinten? Jam pinten? Jam gangsal sonten. Masya Allah, dalam minggat jam kalih langkung 11 menit, mandape jam gangsal sonten, berarti ngajine 3 jam. Subhanallah, berarti wong sambek ngeragas-ngeragas. Mandap ngaos jam gangsal, berarti sholat asare 5:30. Oh, modele wong sambek. Niki kan nggih permulaan semangatnya rebana. Niki rebanane saking pundi? Oh, dari mriki. Subhanallah. Nemu basa anyar. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki karena semangat saya sawer dulu, monggo kangge grup rebana dari mriki. Pinter nggone mangsuli, ora sarepot-repot tapi ditampani. Kalau seneng nyawer santri, ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Niki namung jamaah Masjid Safinah Al-Maram setunggal RT, tapi ngontenaken pengajian semeriah ini tanda guyub rukune warga Sambek. Tepuk tangan dong buat panitianya. Niki panitiane ibu-ibu kabeh mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat kano klambi seragame anyar-anyar. Berkahe lungguhan tenggene masjid, kondure niki kagungan ide. Ayo iki masjid pun tua. Ning alhamdulillah ya senajan jamaah kathah, amangka majelis taklime kedah makmur. Sing akhire berkah makmure masjid wontenaken pengajian semeriah ini, mugi-mugi sampai pun acara beto manfaat maslahat barokah. Sebab ngendikanipun Gusti Allah, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsya illallah. Wong sing makmuraken masjid niku ora ajrih, ora wedi karo apa-apa, wedine namung dumateng Gusti. Saking keterangan surat At-Taubah menika wau, ternyata tiang memakmurkan masjid dibagi kalih. Memakmurkan dengan cara membangun, dan yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Bangun masjid gampil, bangun musola kecil, sebab nopo kelurahan Sambek piyayine sugih-sugih. Tapi memakmurkan masjid itu yang jadi PR kita bersama. Masjidnya mewah, magrong-magrong, maghrib esi petengan, bareng ono singadan bocah cilik durung sunatan.
Kan mesake, grimis napa? Subhanallah. Mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian. Yang pacaran belum tentu kepelaminan. Yang jomblo ora usah mawi pacaran. Karena tanpa pacaran pasti Gusti Allah maringi jodoh tepat sasaran. Nembe payu rabi soale niki Bu. Alhamdulillah nembe 4 wulan. Lagi seneng-senenge lek ngundang ayang embeb. Dalam sudah badi apa belum? Inilah masyarakat Indonesia dengan kulturnya. Dereng nikah ditakoni kapan nikah. Mula kula pun berpengalaman pas kula sengyen tesi dadi prawan tuwa. Kabeh-kabeh takon kapan nikah ku batin sakjane arep kondangan nang amplopi sepiro. Kabeh-kabeh takon kapan nikah. Ning kultur Indonesia begitu. Ana cah gadis dereng nikah-nikah tanggane ngucap, "Ih, prawan tuwa." Bareng wis payu nikah tesi dirasani jarene kuliah nang gone mriko kali beber Wonosobo. Ngene kuliah betekan sarjana, entuk bojo tukang ramban. Dirasani meneh. Bareng wis nikah tahunan durung-durung duwe anak, yo dirasani tahunan bojo ora meteng-meteng. Ketara sing lanangan ora urip. Bareng wis program diparingi rejeki saged gadah keturunan. Lagi nembe babaran pas wayah akikoh tanggane telik yo bayi be dirasani. Ih, deneng lambene ora mirip bapake ya. Kultur orang Indonesia niku identik ngaten. Menawi jenengan tanglet matur nuwun berarti tandane perhatian. Untung aku ora tersinggungan, soalnya mantan alumni prawan tua. 28 tahun nembe payu rabi ya Allah, hampir dadi prawan mepet. Sing jomblo-jomblo tesi santri ora usah kepikiran mawi dadak golek pacar sing kepre ora usah pacar-pacaran. Kiai kula ngendikaaken santri nikah niku mentok umur sekitar 17 tahun. Sebab masa-masa 17 tahun niku masa emas untuk ngabdi ngilmu tenggene masyarakat. Setelah niku ya kudu diikhtiarkan, kudu golek rasa pacar-pacaran. Wong aku nikah mon ramawi pacar-pacaran bras-bras mawon. Sing penting entuk podo-podo santrine. Pacaran ya ora level ya, sorry hello. Mula menawi wonten anak tangga putrane tiyang sanes kok dereng nikah-nikah, mungkin bisa jadi ada keluarga yang diperjuangkan. Mungkin piyambake tulang punggung keluarga, bapak ibune pun sepuh, adik-adine tesi alit-alit, lagi nyambut damel, ngrewangi keluarga, didongake sing rezekine barokah, iso ngangkat derajate keluarga. Amin Allahumma. Matur nuwun ibu-ibu sosialita sing kacamatane kaya Kinjeng Kemalok. Sing gelange sak lengan nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Gelange ya Allah nganti kalunge dawane tekan wudel. Saking perhatiane takon mumpuni sebadhe apa urung, alhamdulillah mpun badhe niki Bu. Pangestunipun alhamdulillah, ora mlokek-mlokek ora aku. Nggih barokah niki. HP-ne sapa ki muni? Pak. Apa ki alarm? Operator sound system.
Sak warna-warnane modele wong sambek ki. Nganti HP yo moni disetrumaken barang karo sound systeme ya Allah. Niki tapi sound systeme audione mantep sangat. Mugi-mugi lah. Oh tepuk tangan dulu. Kagungane Pak Kaji niki. Anje matur nuwun, mugi-mugi sound systeme tambah laris. Rezekine sing barokah. Karena nek sound system ditanggap karo hajatan lan pengajian niku benten. Nek ditanggap hajatan full bayarane nek pengajian biasane separo. Niat ikhlas kangge berjuang. Matur nuwun Pak Operator sound system. Muga-muga barokah ki aja muni meneh kuwi. Ben fokus lek ngaji. Ulangi malih tekan apa miki ya? Alhamdulillah mboten sios Jawa. Masya Allah Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barok. Nang ngono aku direwangi ngucapkah sebelah kene durung ulang. Halo. Halo. Wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barok. Soale mangkene iki bareng udan ibu-ibu karo payungan ngucap nanggap mumpuni malah udan. Ketara ki ketua panitiane lali ora mbalangno sempak maring payon. Ora ana hubungane udan karo sempake panitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Panci manungsa niki dingendikaken innal insana khuliqa halu'a. Manungsa niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan nggih ngersula. Bareng diparingi udan karo panas, nggone ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso. Panas banter Jawa kabeh nikmate Gusti. Sing kenging toyane udan senajan kena grimise insyaallah badane tambah sehat. Sing dileweran keringete sampai mblobor celake mudah-mudahan dadi melu mblobor dosane. Amin Allahumma. Saestu nyun pangapunten ingkang ageng panjenengan jumeneng ngadeg mboten keduman panggonan, mboten keduman snack jajan. Saestu dalem nyun ikhlase nggih Bu nggih. Mangke konsepe ngaos mastatoktum. Saya ulang mastatoktum sesuai kemampuan. Kirane jumeneng ngadeg kok mboten kiat ampun dipeksa. Matos lokasi sing jembar sing sakeco. Ngapunten dalam matur ngeten Pak Seda, Pak Kapagesra, Mbah Yai, Pak Yai. Sering teng pengaosane dalem kata ibu-ibu sami pingsan teng pengajian. Gara-gara memaksakan kehendak. Kepingin banget penasaran mriksani mumpuni akhirnya jumeneng dangu panas umpek-umpekan ora keduman snack. Nah, tambah mumet niku. Karena ora keduman snack. Dados saya harap man arafan nafsih arafa robbih. Saya ulang, man arafan nafsih arafa robbih. Orang kalau bisa membaca dengan kemampuannya diri sendiri, berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Mangke saged nggih prinsip lare-lare santri. Man arafa nafsih arafa robbih. Wong iso maca karo kemampuan dirinya sendiri, berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Mugi-mugi sampai pun acara tidak ada halangan satu apa dan sombata manfaat masalah barokah. Allahumma. Bu, bangun masjid gampil, bangun musola kecil, mergo wana sapa piyayine sugih-sugih. Allahumma. Tapi memakmurkan masjid itu yang jadi PR kita bersama. Masjidnya apik, mewah, magrong-magrong, maghrib-maghrib tesi petengan. Bareng ana sing adzan, bocah cilik durung sunatan. Ya sah-sah mawon, cuma mesake. Masjidnya ageng sing adzan bocah cilik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
bareng dudu bocah sing adzan wayah subuh sing adzan Mbah Kakung. Suarane ampeg, untune kari loro. Sakjane adzane ya karena longso. Hawa akbar akbar. Hawa akbar akbar. Hayya 'alas shalah. Bareng adzane rampung ya Allah. Mbah Kakung lebar adzan tengok kanan, tengok kiri. Kok longko sing mangkat. Akhirnya sinambi kalih puji-pujian. Ngapunten, sambek mriki wonten puji-pujian mboten? Wonten, matur nuwun nesi padha karo Cilacap. Kali nanggo jamaah sinambi puji-pujian. Muadzine karo puji-pujian aso sangat. Hayu sholat jamaah ganjarane langkung kathah. Hayu sholat jamaah derek dawuh Rasulillah. Puji-pujiane sampai jam 5:15. Tetep longko sing mangkat. Akhiran tuki puji-pujian dadi berubah pengumuman. Saudara, iki angger dinteni 5 menit meneh ora gelem padha teka. Aku arep salat dhewe. 3 menit kemudian alhamdulillah wonten sing mangkat. Jebule sing mangkat padha-padha sepuh. Sing puji-pujian mangke niki Mbah Kiai Zainuri. Sing rawuh padha-padha sepuh seumurane Mbah Kiai Zainuri. Sinembe dugi tanglet karo Kiai Zainuri. Ya Allah, Kiai ini. Adzan dhewe, puji-pujian dhewe. Ya masjid ngene iki kok ya. Isine mung kula karo sampean. Anu piye kiyaine? Ki Zainuri mangsuli, walah. Kena damong iki masjid mung duweke nyong karo Rika. Sing nembe dugi takon malih. Lah terus iki arep kepriye nang ngarepe meneh Kiai angger masjid sepi. Ki Zainuri mangsuli ora usah bingung Kang. Gampang esuk masjidnya didol bae. Tapi sanes masjid Safinah Almaro masjid kono Cilacap. Ngarani masjid aku apa? Oh, dadi masjid Cilacap sepi ketularan kene. Sanes Cilacap sanes Wonosobo kono ngisor langit adoh. Maaf, bareng sakniki kadang masjide wis mewah, sing puji-pujian lare kan ya seneng berarti bocah ya nderek dadi jamaah masjid alhamdulillah. Ning kadang-kadang Pak, karena mergo zamane sakniki werna-werna, puji-pujian mun divariasi. Lebar adzan lek puji-pujian iku. Soalnya pernah kula mampir salat asar teng masjid. Lebare salat niku memang rada aneh niku masjid apik tapi lek puji-pujian ra re ra ki lagu apa? Bareng tek searching jebule lagu Tombo Ati. Padahal sholawat Tombo Ati kan sholawate Sunan Bonang, Pak. Lah gara-gara sing diagem sakniki variasi. Malah akhirnya lek puji-pujian dadi ngilangaken sakrale wong puji-pujian. Mula nikilah bangun masjid yo bangun iman. Bangun masjid yo ana ilmune. Mula tenggene kitab namanya Adhkarun Nawawi. Dipun jelasaken sapa wonge mlebet ana ing masjid
Dan ternyata di dalam masjid kok ngobrol-ngobrol babagan duniawi, maka selama 40 ngibadahe ora ditompok karo Gusti Allah. Sik aku teng pindah sebelah kono mbok durung krungu. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Ora sida udan ya Bu ya. Jujur mawon alhamdulillah kula niku gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyune aja ngecek. Ya aku ngomong tenanan. Kula niki gadah kemampuan saged ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong amat. Udan ora udan, kabeh kersane Gusti. Kita hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mula nun sewu senajan niki mboten sios Jawa, jenengan teng sebelah mriku mungkin ngapunten Pak Panitia Pak Banser, jenengan saged dibagi untuk di beberapa tempat. Soalnya kuatah sangat sing empet-empetan. Nun sewu Pak Seda, kula niku radi trauma teng pengajian nek wonten sing umpek-umpekan model ngeten. Karena 2 kali kejadian ibu-ibu pengaosan mergo memaksakan kehendak njur bareng lungguh njur mboten namung pingsan langsung sedo di tempat. Terus ngapunten ingkang kathah, mbok bilih mangke sing wingking saged mundur meleh. Kersane mboten umpek-umpekan sangat. Ngatos-atos alon-alon mawon. Tiang lungguh niku memerlukan lokasi ingkang jembar mergo dengkule niku kan rada dawa. Lah nggih, monggo Pak Provos, Pak Banser kula nyuwun bantuan. Rasane pun atur monggo dan jaga barang bawaan Anda masing-masing. Nggih, monggo. Karena ngapunten sangat 1 tahun yang lalu niku pernah kejadian di desa namanya Lemah Dhuwur, Kecamatan Kuarasan, Kabupaten Kebumen. Bunyai nimbali kula nunggu sampai 4 tahun. Nunggune 4 tahun nunggu kula. Menika panitia ngundang dalem nanggo pinten tahun? 2 tahun setengah, subhanallah. 2 tahun setengah kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh. Dan niku kejadian punya ini balik kula nunggu 1 tahun. Dan karena memang nunggune ngelamar ngaji tahun 2018 dikantuk jadwal 2020 ning pas pandemi corona. Akhirnya mundur meleh dan kerso nunggu 2 tahun sehingga tahun 2023 kalau ingin nembe kalaksanan. Dan ternyata pas acara hari H, acara khotmil Quran yang tadinya santrinya yang khotmil Quran niku khotam sekitar lare 17, gara-gara nunggu dadi 17 sing sami khotam Quran saking dangune antuke nenggo kula. Sing akhire karena dalu pun khotmil Quran pagine pengajiane kula dugi sekitar jam 11:30 dugi lokasi pengajian. Dan ternyata bunyai pun nunggu kula dalu mboten sare enjing masak dilala masak langenane kula sayur gandul campur kecombrang rada klenyis ana lengane. Wah niku enak banget niku klangenane kula pun dimasakaken kali bunyaine sehingga piyambake kepanggih kula mireng gledhekane kula dugi greng piyambake melayu saking lokasi transit saking kangene kaya dene ketemu pacar. Lho sing akhire bareng kepanggih kula nembe mriksani raine kula piyambake senyum nanging bareng senyum niku pingsan di hadapan saya. Bareng pingsan dibeto teng lokasi transit dan jebule saya didem-demi karo Bu Bidan waktu niku wonten Bu Bidan. Tenang Mbak mumpuni niki bunyai namung pingsan kecapean karena wau dalu mboten sare. Insyaallah mangke nek siuman njur ngaosaken kali jenengan. Akhire kula adem mong didem-demi ngaten. 5 menit kula nulis nama-nama asma romo-romo kiai. Kali asmane Pak Camat, Kapolsek dan lain sebagainya. Ternyata Bu Bidan terus nimbali kula malih. Ternyata bunyai ingkang wau pingsan dikabarkan sudah dalam keadaan meninggal dunia. Dados kula dugi piyambake tindak. Jebule senyume mboten kepanggih kula, senyume niku pun kepanggih malaikat. Dalu khotmil Quran, subuh pun salat subuh, badhe kepanggih kula pun salat duha. Saya sangat anggen sedo dan ternyata wekdal niku Pak Yai garwane bunyai niku ingkang tadaknya luar biasa. Kula mboten percaya kula cepeng sukune anyes.
kula cepeng astane nggih pun adem dan ternyata memang sudah dalam keadaan sedo. Kula matur kali Pak Yai Kiai, ngapunten kula mboten saged minggah teng panggung. Kula nggih keadaane syok berat niki Bu Nyai kepanggih kula kok malah tindak. Tapi Pak Yai mangsuli ngeten, Mbak mumpuni bojone kula nunggu 4 tahun. Sampai kula matur, "Kiai napa kok ora nanggap kiai liyane, Mak? Apa kiai liyane ora ana sing kaya mumpuni ceramah yo isine padha ngajak salat, ngajak ngibadah. Kok mawi dadak nunggu 4 tahun?" Bojoku jawab, "Pokoke Pak, kula harus nanggap mumpuni. Niki musala maune sepi sakniki ana santrine mergo kula semangat dinten-dinten mriksani videone mumpuni. Pokoke tetep kula niki badhe nenggo mumpuni." Ngaten bojone kula ngucap. Maka niki jenengan pun dugi mriki kantun minggahe malah bojone kula tindak. Maka mumpung jenazah dereng dikubur, dereng dimakomaken, tulung ceramah teng ngarsane jenazah bojone kula guguraken nadare almarhumah bojone kula. Loh, kula langsung deledek Pak, kula bulu kuduk merinding. Beliau nangis niku bukan karena beliau enggak nangis niku bukan karena enggak cinta sama bojone. Mboten nangis sama sekali. Karena memang tenggene kitab Adhkarun Nawawi dijelasaken pilih kufur niku dibagi 2. Halo? Halo? Kufur niku dibagi 2. Kufur niku artine melalaikan nikmate Gusti Allah. Ning jare kitab Adhkarun Nawawi salah satu kufur adalah ditinggal sedo tapi lek nangis gontar-gontar nganti ora kena ditulungi. Kaya contoh maaf ibu-ibu kan emosionalnya tinggi. Ya sapa wonge to ora sedih ditinggal wong sing paling ditresnani. Tapi nek nangisnya berlebihan karo nariki kancing baju nepuk-nepuk dada. Ya Allah, Pak. Nek sampean mati aku karo sapa, Pak? Niku yang ndak boleh sampai ngucape ngaten. Niku jare kitab Adhkarun Nawawi disebut kufur, melalaikan nikmatnya Allah. Nangis sak wajare kemawon jenenge wong ditinggal wong disayangi. Sing akhire kula ceramah, kula minggah namung ceramah 3 menit. Rata-rata kula nek ceramah durasi 2 jam, kadang nggih 2 jam 1/4. Tapi wekdal niku kula mboten kiat Pak Camat, lurah sedaya, kula mon ceramah karo nangis terus. Sing akhire kula matur kali panitia, ngapunten kula mboten saged ceramah dangu, mboten kiat kula malah mbok dadosaken fitnah. Kula ceramah namung 3 menit. Tapi panitia ngucap, niki kami sudah menyiapkan bisaroh amplop. Akhirnya kula matur, nggih, amplope kula tampi, tapi kula wangsulaken malih kangge santrine Bu Nyai. Kersane sing ditilar santri-santrine tetap istiqomah ngaos. Saya hibahkan tenggene musola. Mula tapi yo niki panitia ora usah mawi kepikiran amplope ora diparingaken aku. Ojo. Ojo sampai. Saya harap itu adalah yang pertama dari yang terakhir. Wong kula mawon ya ceramah karo nangis terus. Dados nun sewu, Pak Banser boleh mengamankan, tapi ingkang santai mawon. Namanya ibu-ibu nggih kadang susah diatur. Apa malah ibu-ibu model-model kelurahan Sambek sing riting kanan beloke kiri ya akeh banget model ngono kuwi. Nah, niku nggih sing sabar kemawon. Kita perkenalkan Banser adalah orang-orang yang ramah, tidak ada rasa arogan, ngatur pun kanthi sing selo sing aso. Ngaten nggih Bu nggih. Saestu dalam makili panitia nyunaki pampunten. Lanjut. Sampai jam gangsal sonten kan? Iya mung takon tok aku. Tenggene kitab Adhkarun Nawawi dijelasaken sapa wonge mlebet ana ing masjid kok ngobrol-ngobrol babagan duniawi, maka selama 40 ngibadahe mboten ditampi karo Gusti Allah. Ning pangapunten ingkang kathah, 40 teng kitab Adhkarun Nawawi mboten wonten keterangane. 40 niku apa 40 bulan, apa 40 tahun, apakah 40 abad ya ora ana keterangane. Dados 40 niki adalah keterangan sapa wonge sing mlebet teng masjid ngobrol-ngobrol babagan duniawi selama 40 ibadahe ora ditampa. Maaf nun sewu. Ibu-ibu nek salat jamaah teng masjid, wong mukenae betesi diagem lebar salat jamaah nglutik sebelahe.
Yuk wis sing wingi sing oleh arisan sapa? Kan niki sing diwastani ngobrol-ngobrol babagan duniawi. Niku tes rada mending. Ana wong mangkat salat jamaah sengaja karo pamer. Iya Allah ngapurane ya Bu Sartina. Aku mau disamper salat jamaah mangkate rada keri. Soale aku mau kan lebar ngepel. Ih, jebule angger keramik granit karo marmer ngrumate angel. Apa malah aku lagi bangun ngene iki ya Allah bangun ning kutha nyekel 500 juta kira cukup. Ya Allah jebule saiki bahan barang material ki larang banget ana semen ana bata sampai wonten cat mon saiki regane mundak kabeh yuk. Wong aku bangun omah durung rampung mawon omahe ngarep tanggoku malah wis nawani tanah meneh. Malah saubene njaluk 17 juta 250 setengah. Wis pamer cerita dunya. Niku sing diwastani teng kitab Adzkarun Nawawi ngobrol-ngobrol babagan duniawi di dalam masjid selama 40 ngibadahe ora ditampa karo Gusti. Na'udzubillahi min. Inilah kenapa identik langgar masjid di Pulau Jawa. Pulau Jawa yang meliputi Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jakarta sampai Serang Banten, tanah wilayah dakwahe para wali. Langgar masjid nek zaman sengin sing bangun wali mesti antara serambi terase masjid kali ruangan lebete masjid langkung ombo serambi atau terase masjid ketimbang ruangan dalam. Kok ngaten? Nggih, karena supaya ketika sholat jamaah cekapan rampung njur antuke wiridan ngobrol-ngobrol ngaji bab fikih. Kadang-kadang nek ngaji bab fikih yo bahas masalah sing jorok nanging kang fikih dadi ora jorok ning kana bahas masalah bab fikih mula lek ngaji teng terase utawi teng serambine masjid. Contoh nek musyawarah niki jamaah masjid Safinah Al-Marom musyawarah badhe nanggap mumpuni mestine ya bendahara laporan. Bapak Ibu dalam sebagai bendahara badhe melaporkan keuangan ngenjing pengawasan nanggap mumpuni. Niki tarupe saamban-amban dawan kelurahan Sambek nganti tekan tiang listrik mriko sekitar biayane 7.250.000 setengah. Karena niki sound sisteme kagungane Pak Kaji sound sistem mantep niki njaluk 5.250.000. Lajeng seneke ana Pak Bupati insyaallah badhe rawuh dados niki seneke ya ora mung trima jeruk kudu anggur sing ijo. Dados niki senek kali biaya prasmanan sedaya niki sekitar 9.800.000. Lajeng menawi rebana niki rebanane piyambak yang kanggo ngiringi mumpuni njaluk pira rebanane nggih? Rebanane njaluk 3.200.000. Oh nggih panggunge malih. Panggunge niki sekitar 3.400.000. Oh ya siji meneh amplope mumpuni niku durung niku. Lah niki kan pun masalah duniawi niki. Lah kok ngobrole teng lebete masjid. Lah niki mengacu kepada Adzkarun Nawawi ngobrol-ngobrol babagan duniawi. Itulah kenapa mbiyen para wali bangun masjid langgar serambinya lebih lebar, lebih luas ketimbang ruangan dalam. Sejero niku para wali mbiyen mensiarkan Islam tenggene tanah Jawa. Mula kenapa wau dimulai kali tawasul. Tawasul niku adalah kirim doa, kita mengingat perjuangan dan kirim hadiah Fatihah kangge pendahulune kula panjenengan sedaya. Karena kalau hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Berarti orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan secara matang. Aku iso nandur apa? Ben anak turunanku iso nyicipi tandurane. Sebab wong nandur niku kan ahsantum li anfusikum. Nandur mesti bakal ngunduh. Sing nandur apik ya panene. Nah ngono aku direwangi. Aja pelit-pelit kadar ngucap apik. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Sing nandur apik ya panene. Sing nandur ala aja ngarep-arep panene apik.
Wong sing nandur apik mon kadang-kadang panene ora pati ya sae, nggih mboten. Nandur-nandur pari wis dirabuk, dileni banyu, disemprot, dirumat sae-sae, mon kadang-kadang esi dikrumut wer. Aku ngucap wer jenengan reng. Ulang. Ya. Sing nandur apik mon kadang-kadang esi dikrumut wer. Diserang tik, dipangan man. Iki lagi mbas manuk sing ana matane. Ngaji kok pikirane rono-rono. Sing nandur apik mon kadang-kadang panene ora patoso sae. Mosone wong sengaja nandur awon, mosone wong sengaja nandur ala. Luwi-luwi ora nandur kok ngarep-arep ngunduh. Niku yo nebas karo nyolong. Nandur mesti bakal ngunduh. Mula maaf, sekarang kita nandur sekelakuan napa mawon anak keturunan iso melu nyicipi tandurane kula jenengan. Maaf, teng Cilacap ada bahasa begini. Wong tuane ora salat yo silakan. Arep dina-dina masang judi slot nggih monggo. Isine arep masang togel nggih monggo. Tapi ketika tiang sepuh nandur sing panen ora ketemu awak bakal ketemu anak. Niku cara Cilacap, mbuh nek cara kene. Sami senenge madan-madani. Anjing matur nuwun, gampil-gampil Ibu. Niki lagi serius banget iki aku. Apa mulai ngralis aku nyeleng kirut ngene iki. Serius banget iki aku. Wong tuane arep sekarepe dhewe monggo. Arep polahe orang lakoni salat nggih silahkan, tapi ora ketemu awak bakal ketemu anak. Secara tidak langsung mau tidak mau kula panjenengan sedaya ngakoni bahwa hari ini nikmat yang kita rasakan tetap ono berkah tandurane wong biyen. Saya ulang, nikmat yang hari ini kita rasakan tetap ono berkah tandurane wong tua kita biyen. Kula mboten cocok dengan peribahasa wong sukses yang punya prinsip kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Sombong amat. Lahir saka wit gedang apa? Hari ini kita bisa menikmati kemerdekaan kan karena tanduran perjuangan orang tua kita dahulu. 79 tahun Indonesia merdeka. Direwangi tok nyawa tumete sing luhira ndepani Bantara diiyak-iyak Jepang, diiyak-iyak Londo. Dulu zaman perjuangan mengangkat senjata, saiki Indonesia wis merdeka, sing penting bukti lan nyata. Nyatane 79 tahun Indonesia merdeka tandane makmur. Nyatane yo sehat yo panjang umur. Duwe sumber yo duwe sumur. Bisa nandur palawijan, nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas, bisa gawe kasur, nandur kacang ijo iso gawe bubur, nandur mbako sing apik digawe rokok, sing ala digawe susur. Nah sing gedhe syukur ben aja dadi wong kufur, ben donya akhirat makmur. Tepuk tangan dulu dong. Ki ngomong burine ur. Kuwi 3 hari 3 malam tidak tidur. Mengonsep ur. Lah kita hanya menerima warisan kemerdekaan kok padha uripe sembarangan. Kantun jaga warisan kemerdekaan kok uripe padha sembarangan. Maka nikmat kemerdekaan harus diisi dengan hal ingkang manfaat. Soalnya para pahlawan kita dahulu tidak sempat menikmati hasil kemerdekaan karena nyawa yang cuma satu-satunya dikorbankan. Maka kulon jenengan jaga warisan kemerdekaan kanthi guyub rukun, kelakuan sae, berusaha menjadi yang terbaik yang kita mampu. Insya Allah. Mula ngapunten ingkang kathah niki masjid pun dibangun. Wau kula tanglet acarane dalam rangka nopo niki masjid pun tua Mbak mumpuni. Kula nggih ngontenaken pengawasan sajane bingung. Acara pitulasan ya wis keliwatan. Acara muludan ya urung mlebu Rabiul Awal. Nembe tekan Rebo Wekasan. Pokoke niki pengajian dalam rangka nanggap mumpuni. Panitiane pinteran jebule acara nanggap mumpuni. Bu, seluruh elemen masyarakat hari ini tenggene sambek berjuang
Sing kagungan duit urun ngaji karo duwite, ora kagungan arta urun pengaosan kali tenagane. Tenagane mboten mampu, duwite ora kagungan, urun pengajian kali pikiran. Soale senajan antuke berjuang mung urun 15.000, sampai jenengan mung sekedar rawuh teng mriki, niki namanya ikut berkontribusi. Dulu zamannya Nabi Ibrahim alaihissalam pernah rasa mangkel banget kali raja namanya Namrud. Wis dielingaken kon eling karo Gusti Allah, kon tobat nglakoni ibadah. Nanging Raja Namrud niku kekeh dengan pendiriannya, tetap nyembah berhala, nyembah patung gambar sapi. Sing akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam punya trik yang unik. Ketika Raja Namrud lagi berpesta dengan para prajuritnya, diam-diam Nabi Ibrahim alaihissalam mlebet teng kerajaannya Raja Namrud kali nggawa wadung. Bu, ibu pirsa ngertos wadung? Wadung niku kampak gede, wadung cilik jenenge kampak. Cara mriki dalem petel. Petel. Set nyontek mikir. Wadung niku kampak gede sing nggih mlathoki kayu. Nggih kan? Lah nek cara Cilacap wadung sing cilik namanya kampak. Teng mriki petel. Petel niku kampak apa wadung? Ora apa-apa sekali-kali aku gawe mumet wong sambek. Gara-gara petel mumet jenengan. Petel adine. Oh, berarti lebih cilik. Oh, wong aku cerita wadung kok disautna petel. Ya wis ora apa-apa lah, aku tak manut karo wong sambek. Petel. Diam-diam Nabi Ibrahim alaihissalam mlebet teng kerajaane Raja Namrud karo nggawa petel. Garing guyu sampean. Jare aku kon melu sampean. Ora kampak ora wadung kon petel nyong manut ki. Ora wong sambek petel. Kita kan ngomahku ditakoni karo bojoku, "Ayang embet." Yo karep-karepe nyong kuwi, bojo-bojoku kok. Ngaji karo wong sambek entuk apa? Petel. Ternyata bareng Nabi Ibrahim beto petel teng kerajaannya Raja Namrud, seluruh patung-patung berhalanya Raja Namrud dikapruki nganti enteng bersih, tapi disisakan patung gambar sapi sing paling ageng. Njur bareng disisakan patung sing paling ageng, petele dikalungaken karo patung sing gede dewek gambar sapi. Langsung menika Nabi Ibrahim minggat umpetan ben ora konangan karo Raja Namrud. Bareng umpetan, Raja Namrud mlebet tenggene kerajaan, kaget bukan kepalang karena ternyata patung-patung sesembahannya sudah hancur porak-poranda. Raja Namrud ngucap, mesti kelakuan Ibrahim nggih. Wong sesambek sing ora seneng karo nyungkur Ibrahim tok. Ngger kaya carane ora kena dikompromi maning ke wong. Prajurit, goleti Ibrahim nganti ketemu. Nek wis ketemu, urip mati cengkeweng gawang eneh. Kita sidang bareng-bareng, kita hukum sing jenenge Ibrahim. Oh nggih, senika dawuh Gusti tenanan. Prajurit Raja Namrud goleti Nabi Ibrahim, digoleti nang alun-alun Wonosobo ora ketemu. Ya ora masa kon tekan Cilacap ngonang sambok kene kok. Digoleti nganti tekan kali beber kana mbok nang umpan nanggone pondok tahasus, goleti ora ketemu. Jebule bareng ketemu lagi nang sambek karo nginum es dawet nang ngisor tiang listrik, langsung cengkeweng kawa maring kerajaane Raja Namrud. Disidang teng Raja Namrud, Ibrahim, ke mesti patung-patung sesembahanku rusak hancur gara-gara sampean. Ngaku saiki. Raja, sampeyan nek wis diarani raja niku ya mbok ya sing bijaksana. Aja asal nuduh.
sekali nuduh tanpa bukti fitnah lho. Ki ora mungkin fitnah Ibrahim. Wong sesambek sing ora seneng nyong mbok sampean tok wis ngaku ge mesti polakmu. Ora. Udu nyong ki sing ngancuna patunge sampean kae deleng patung sapi gede dewek malah kalungan petel. Ih jangan-jangan kae mau mbok sing gede dewek nembe ngamuk ngamplengi sing cilik-cilik. Jajal ke patung sing gede dewek ditakoni ngarang maning ana patung-patung ditakoni ya bisa semaur. Lah kuwi ngerti. Lagi patung ngomong beraku awak kok malah disembah dijaluki rejeki. Nyewis ngomong bola bali. Ayo wayahe ngibadah tobat eling karo Gusti Allah. Nyombe lagi belajar. Grimis maning, Bu. Bener yang ngger wong sombong langsung diwalik nang Gusti Allah. Nembe bemo ngomong ke bisane ora udan yang sing bisa nyingkirna. Oh singkirna maning. Ya kanthi maca selawat. Jawa grimis malih, Bu. Ingkang asta payung-payunge diagem monggo-monggo. Alhamdulillah. Niki teng Cilacap, Mbah Yai, Pak Yai, sampun pinten-pinten sasi mboten Jawa. Sampai sami kali mriki petani do ngeluh kabeh niki. Sampai wingi wonten sing sugih dhewe ndamel sumur saged ndamel bor piyambak sumur bor njur akhire nanem piyambak panen piyambak urung panen entek dipangan tikus. Terus niki Jawa kangge ngawali kula ngaos wonten sambet mugi-mugi tandane barokah. Amin Allahumma. Disyukuri Jawahe nggih Bu. Nggih, ingkang ngasta payung-payunge diagem. Shallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungsa dicupa kelawan kesenengan lan kemewahan uripe sarwa kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran. Shalawat sareng salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalana bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aglil badariyah. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, bareng disawer monine tambah banter nggih Bu nggih. Sawer maning dideleng disit nyong gone nyawer pire. Kelas nyong nyawer 100 yo ora pantes. Wong antara Pak Seda gaji sebulan karo amplopku sepanggung begede amplopku kon nyawer mung 100. Oh nggih mboten napa-napa Ibu. Namane lare nggih kados niku, mboten masalah. Lare niku dereng saged nalar pikirane namung sagede nangis. Pingin mimik nangis, kepingin wangsul nangis, ngantuk nangis, ngerti-ngerti nangis nang mamake kerep dijiwiti meneng. Meneng langsung digawa maring jero kolong kuwi miki Bu. Dineng-neng nang jero longan ya Allah. Mulane nek kalau ada anak nangis di halayak publik, tangga teparone ora samele iku campur kadar anak biyunge iki. Kadang-kadang anake tanggane nangis, wong liya mele iku campur bocah rewel gawane ngaji. Bocah tambah nangis. Anak-anak kita sing lagi padha ngaji, sing sami nderek ngaos dinten menika mugi-mugi dados laris saleh salehah. Laris sing qurrata ayun, sing miguna mugi ngagama nusa bangsa Allahumma. Esiana sarane jerku nang jere longan. Ki duwe anak siji bekaya kaya langgar anak 12 si kepriwi ya. Nangis siji nangis kabeh. Ya ora apa-apa jenenge rezeki nikmat Bu ya Allah. Jenenge anak ora kena dijaluk ora kena ditolak. Pramila
Lo rencana nak rolas ya meteng ping 6 bae ora apa-apa lah. Soalnya sedulure bojone kula kata sing gen kembar keturunan dadi nyong meteng rolas ya meteng loro meteng. Hei gue nyong niate diamini. Ya lo anak rolas nganti bojone ra kok berkatokan ya. Berapa lah jenenge rencana anake rolas ben pada mondok kabeh nang pesantren. Ben ketika ngesuk nyang wis ora payu ceramah gari anak sing pada ngaji kitab, ngaji Quran nyong sing nyemak nang omah. Rencanane kaya gue. Amin Allahumma. Amin. Tekan apa mu ya Bu ya? Ora sida udan maning. Nyong kan wis ngomong. Nyong bisa ngendek udan jenengan bos ora percaya karo nyong. Sombong maning kok deli udan maning. Salu ala Nabi Muhammad. Ternyata Raja Namrud setelah dipun hukum disidang tetap Raja Namrud niku mboten trima karena memang nuduh Nabi Ibrahim yang melakukan. Sing akhirnya sedaya prajurite ken menghukum Nabi Ibrahim dengan cara dibakar hidup-hidup. Sing akhirnya prajuritnya Raja Namrud beto Nabi Ibrahim tengah lapangane Sambok. Sebelah pundi lapangane Sambok ane? Sebelah kanan. Sebelah pundi Bu? Lah mriko kuwi ya lor kidul etan apa kulon? Mriko. Wetan. Lah mumet ke. Wong warga kene udu tanyak-tunyuk sebelah kanan. Sebelah mriko. Ternyata bareng Nabi Ibrahim dibotot teng lapangan Sambek, prajurite Nabi sinten Namrud, prajurite Raja Namrud wis damel api unggun. Api unggun gedene luar biasa bareng disumed. Sumed apa suled? Cara mriki napa? Boten cara mriki. Suled. Sumed. Sumet. Ora sumed. Iku dene nganggo kol-kol aku bro kowe. Sumed. Lah wong genine begedene luar biasa. Saking gedene kowe geni sing badhe bakar Nabi Ibrahim nganti mulad. Mulat cara mriki napa? Mulat kurang gede. Mulat ora gede kowe. Wong anu Nabi Ibrahim mawon badhe dibakar teng api unggun niku saking gedene genine prajuritnya Raja Namrud nyedak jarak 5 meter niku mboten kiat saking panase niku. Mula karena saking mulad ora mulad deng kowe geni sampai prajuritnya Raja Namrud damel ketapel. Ketapel cara mriki napa? Pada karo Cilacap. Plinteng. Rasa dipleset-pleset nak. Gangel-angel ngene cerita. Plinteng, iku kudu banter nggone ngucap. Plinteng. Kita harus belajar sama saudara kita orang-orang Bali. Di Bali kalau manggil bapak-bapak umumnya dengan panggilan beli. Beli kudu banter gue. Beli. Tulisannya B langsung L terus I. Beli. Nah, belajar karo wong Bali kaya ngucap plinteng iku kudu banter. Plinteng. Tulisannya salepek langsung L terus I. Plinteng. Nek lambat sedidik wis beda maknane soalnya. Lah ya mulane ya gue. Loh, niki kula jelasaken ben nggone pengajian ora dipleset-pleset, namlane kudu dijelasna. Plinteng. Plinteng. Bareng damel plinteng ketapel gede, Nabi Ibrahim ditokok teng tengahe plinteng niku. Bareng ditokok tengahe plinteng jur akan dimencolotkan, mencolotkan. Dimencolot. Loh, nek dilempar ki ora usah mawi dadak gawe ketapel. Dilempar ki contoh kayak gitu dilempar, bukit dilempar. Nah, ngapain gawe ketapel wong dilempar karo tangan be bisa. Bahasa Indonesiane
dilontarkan. Nah, tapi kan bahasa Cilacap dimencolotkan, paling bener ke dimencolotkan. Ketika Nabi Ibrahim akan dimencolotkan tenggene kobaran api, seluruh yang namanya hewan nangis. Kabeh kewan padha nang kecuali cecek. Jebule ketika Nabi Ibrahim badhe dimencolotkan teng kobaran api, kewan niku nangis mergo mikir, nek Nabi Ibrahim kok sampai sedo, mangke sinten sing urip-urip Islam? Pikire kewan. Tapi ternyata cecek sing liyane nangis kok malah cecek ora nangis kiambekan, malah guyang-guyu, malah damoni geni sing kanggo bakar Nabi Ibrahim ben genine nggone mulat-mulat tambah gede. Maaf non sewu nek deleng jagrage awake cecek kan paling mung sak jempol astone jenengan Bu cecek. Damu geni ora mungkin tambah gede. Niup pun ora nono kekuatane, tapi kan kita tahu dengan cecek guyang-guyu bahkan damoni geni supaya tambah gede, kita tahu cecek di pihak siapa, belane sinten, lanteng bagian kelompok yang mana kita tahu. Jebule cecek ora nanggone bagiane Nabi Ibrahim. Tapi diantara kewan-kewan sing podo nangis ada kewan namanya manuk emprit. Manuk emprit ternyata deleweran nangis meriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar. Ternyata manuk emprit langsung mabur teng tengah danau. Bareng mabur teng tengah danau nginum banyune danau tapi mboten mlebet dugi lambung. Disimpen non sewu teng paruhnya utawi teng telake. Mergo disimpen teng paruhnya, manuk emprit mabur malih maring kobaran api, disiramaken niku banyu teng paruh, tenggene kobaran api makcrit. Ya cerit lagi aja men aja kedawan gagang. Segeri manut bae ku ya. Nyung gemes karo sambek ki selus iki nyung. Nggih. Kan manuk emprit mung sejempol sukune jenengan. Berarti kan alit to, Bu? Berarti kan nun sewu telieh juga telake alit. Ya masa kon gone nyiram monine biur. Biur minimal banyu sesiwur. Sor ya banyu sebokor. Manuk emprit ya cerit. Angger cerut engko dadi manuk emprut. Nek ceret dadi manuk empret. Bener cerit emprit. Malah ki mungkin bisa jadi sejarah diwastani manuk emprit anu cerit kuwi niki nulungi Nabi Ibrahim mabur maring danau nginum banyu siramaken malih teng anu kobaran rempi cerit mundut banyu maning siramaken malih cerit cerit terus ki manuk emprit menjenengan ben guyu perwana manuk kok cerdas banget tapi cecek gone guyung-guyung ngecek cecek guyoni manuk emprit wala emprit ini ceracrit nganti tekan kiamat orang mungkin sidem kuwi geni wis ngene jagong penang sebelah nyong emprit kita nonton bareng-bareng Nabi Ibrahim akan dibakar men geseng rumpeng dadi areng begitu kata cecek. Apa jawabane manuk emprit wala cecek sampean kok perintah maringi nyong kon ngaca jere ceracrit nganti dina kiamat orang mungkin sidem ya pada karo sampean mbok damone nganti ababe entek jenenge cecek niup geni orang mungkin tambah gede orang ana ababe babar plotras kok dadak perintah nyong kon mikir kon ngaca seenceritan banyu sing tak siramna maring geni ngesuk nang akhirat kanggo saksi Gusti Allah saged nilai nyong belani sapa nyong nang pihake sapa lan aku ndukung pihake sapa Gusti Allah langkung pirsa begitu jawabe manuk emprit. Tapi tetap akhirnya Nabi Ibrahim dimencolokkan tenggene kobaran api. Tapi ternyata saking kuasane Gusti Allah, saking kuat iman takwane Nabi Ibrahim, ternyata geni sing mulat-mulat gedene luar biasa. Ketika dicemplungi Nabi Ibrahim, langsung malik anyes kaya dene banyu es. Saking kuate iman takwane Gusti. Kula namung badhe nggambaraken perjuane manuk emprit. Jamaah Masjid Safinah Al-Marom jenengan sing rawuh teng mriki walaupun boten urun duit tapi rawuh teng mriki numpak odong-odong bayar angkot rawuh teng mriki senajan tindak jenengan bucal tempo
kudune kerja nyambut gawe, kondur saking kantor istirahat, kudune berumah tangga setelah sholat duhur koilulah istirahat ngaso. Tapi kok rawuh teng mriki seenceritan jenengan rawuh teng mriki. Gusti Allah pirsa jenengan teng pihake sinten, jenengan belani agama sing kepripun, Gusti Allah pirsa. Mudah-mudahan nambah berkah masalah dunya akhirat pikantuk swargane Gusti Allah. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Udan maning ngapa Bu? Gara-gara sombong mawi. Anu saniki jam pinten saniki? Jam kalih. Iya Allah ki ngapurane matane nyora picek ya Bu. Ditakoni bener-bener ku ya ngapusi bae kawit mau. Kalau minggat jam kalih langkung 10 menit. Niki jam tengah 4 guys. Lanjut mboten? Lanjut. Diterusaken? Sampai jam 5 sore? Salat asar setengah 6? Tenggene riwayat dipun jelasaken jere kon dilanjut. Zamane Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ternyata ada manusia meninggal dunia wafat sedo. Bareng sedo dirumati kaya mayit jaman sakniki, didusi, diulesi, dikain kafani, ditali pitu, dimasukkan ke dalam kasuraga. Ibu tahu kasuraga enggak? Keranda mayit. Keranda mayit cara sambek mriki napa? Halet? Randa. Cicit. Alon-alon. Kerenda. Ya Allah rungonku randa. Hebat temen mayit sambek mati numpake randa. Kerenda. Ora rondo. Kerenda. Oh, wonten sing mastani kerenda, wonten sing mastani kerenda. Cara Cilacap kasur raga. Kasur artinya tempat, raga kuwi badan. Dados kasur raga tempat nggo badan sing wis ora ana nyawane. Tapi cara daerah Kebumen kula nyebute bandosan. Teng Prembun perbatasan Praja nyebute andan-andan. Sik udan maning apa Bu ya? Bener ya ngger sombong. Diwalik nang Gusti Allah. Ora sombong maning ketek selawati. Shallu ala Nabi Muhammad. Jawah niki sebagai pertanda Kanjeng Nabi menika nyafangati kula panjenengan sedaya. Gusti Allah angridoni kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriku majelis. Amin Allahumma. Nggih niki jawahe rada lumayan ageng, niki bocil-bocil malah sengaja udan-udanan. Bentene kali jenengan sing sepuh-sepuh kok Jawa njur do minggir sebab waman nu'amirhu nunakis fil khalqi. Wong angger didawoke ngumure pancen dikurangi nikmate. Ning senajan ngaten nggih umur sing barokah. Jam Jam 4 kurang 20 menit arep diterusno ya wis arep manjing salat asar, arep diterusno ya udane gedhe ngene iki. Wau panci panitia Bu Ketua Panitia Bu Hajah ngucap ngendikan, Mbak mumpuni niki panci acarane dimulai gasik lebih awal supaya kita tidak kebiasaan ngeloncok waktune salat asar. Kulo cocok banget niku panitia sing kagungan prinsip ngaten. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Mula kula teng mriki nggih dugine gasik, Pak. Ora dume mulai gasik kula dugine sakarepe dhewe. Setengah kali kula dugi mriki. Jam kali alhamdulillah mpun milai niki umume jadwal kula nek ngaos wonten seperti itu. Mula pangapunten ingkang kathah sajane niki critane dereng tuntas. Apa melih bahas bab kemakmuran masjid kuatah sangat sing kedah dibahas ning kok niki jawahe rada ageng lan lumayan. Nyuwun ikhlas nyuwun halalipun insyaallah pun cekap nggih Bu panitia. Nggih sing bayari be manggut nggih jenengan bayari ora ikut campur.
Bu Panitia pengertosan sangat nggih, karena hari ini tidak hanya Nahdlatul Ulama yang hadir, ternyata banyak piai-piai Muhammadiyah juga derek berkahi pengasahan dinten menika. Ini guyub rukunya Wonosobo, NU Muhammadiyah selalu bersinergi. Tepuk tangan kangge Wonosobo. Kula merinding niki. Karena di mana-mana kadang non sewu banyak polemik dengan adanya beda paham antara NU dan Muhammadiyah. Tapi hari ini Sambek saged menunjukkan bagaimana guyub rukun NU dan Muhammadiyah. Kanthi Jawa dinten menika kita hadir pengosan Maulidur Rasul tenggene bulan Safar penghujung akhir. Mudah-mudahan kita ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Kabaran sehat panjang yuswa, musengka manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat sing ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Kula suwun sing tesi lungguh sareng kali kula lungguh teng mriki doa samangke diimami kalian Pak Kiai. Kula dereng wantun mimpin doa amargi saestu nun sewu. Oh, mboten Pak Kiai, karena kula namung sak derma santri dalem dereng wantun mimpin doa karena guru kula Kiai kula dalam tesi teng mriki. Monggo Pak Kiai mimpin doa samangke Bapak Kiai Haji Zainuri kagem derek mengimami doa pengasahan dinten menika sumangga saestu ngalap barokah Pak Kiai pun berkahi pengasahan dinten menika kangge mimpin doa panjenenganipun Bapak Kiai Zainuri sumangga. Saking kawula matur nuwun sanget Bapak Seda, Bapak Kapakesra hadir kanthi langsung mewakili Pak Bupati, Forkom Pincang, Pak Yai para kesepuhan matur nuwun sampun kersa berkahi pengasahan dinten menika. Saestu kula suwun doa sawetawis ingkang pun imami kalian Rama Kiai Zainuri sumangga. Sedaya lepat nyaki papunten. Wonten nginggil nuwun Yai. Boten saestu. Wonten nginggil Yai. Sak mangke doa pun imami Rama Kiai Zainuri saking kelas sedaya dapat nyaki pampunten bibare doa mangke jenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma sedaya dapat nyaki pampunten usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula Nabi amanah inggih menika nderek nyuwun pandonga kagem Umi Jamilah ingkang sawegerah ingkang wekdal menika keadaan koma. Nomor kalih inggih menika putranipun Bu Lurah ugi saweg Opnam wonten Jogja. Nomor 3 kagem Bapak Dani. Kali menika mugi-mugi saking Husnul Al-Fatihah saking para bapak ibu nyai mumpuni dados wasilah dipun paringi dangan, paringi sehat. Aladniyah wa alaniyatin sholihah fi hadzal majlis tabarokan fi suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد تبارك وتعالى كل شيء نحن أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا سالمين، حمدا ذاكرين، حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي رحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أزواجنا وذنوب أولادنا وذنوب قرابائنا ولجميع المؤمنات والمسلمات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الآفات والآفات وتقدرنا بها وترفعنا بها على درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جنحرات حياتي وبات الموت كسلامة وترنا وهوية
حسناتنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ومغفرة بعد الموت ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى على سيدنا بالأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك بعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.